Krishna Buwana. Ya ayo adon yo yeah yeah yo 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 wadon mandeka sulung ana ring Bencolok Pancor Sari ana ring omahe Bapak Haji Amrin so Ibu Hajah Kasyanidun wangune parek ambi Bencolok ya teh alon-alon waton kelakon grapen salam penghormatan kanggo Bapak tuan rumah ya jut mulai berangkat. Yo, ye, yo, ye, out, yo, yo, Joss. Ayo ayo eya ye ye ya ya yo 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 awas yo ye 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 ayo ayo ye ayo ye alon-alon putra kekirik waton kelakon gremet waton selamat yodon awas toes toes toet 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 yop yo ot ye ambek kono sulung teh mbok wiwit sing dia hampir nih lari-lari kae don salam penghormatan kanggo Bapak tuan rumah sudah selesai acak ketik sekarang diharapkan tembakan kang pertama dari atas turun ke bawah ya mulai berangkat. Semangat diandrunge Pak Eko apa maneh mbok kayu parek kambe omahe nang jeding omah kari jeding ya kang bener iki mbok wiwit iki parek sinjar kene adong iso adat dhewek ceblok bukune acake garapen kang nomor 2 angkat sampur lempar ke kanan ke kiri ya mulai berangkat. Mbok wiwit mbok sapa maning katon mbok kela ambi sapa iki mela melu semangat Don kang semangat ya teh iki ning bapake Bapak Haji Nasib saka Sembolong. Don
acaki persiapan tembakan kang nomor 3 nyelentak kaya jaran yak mulai berangkat. Selamat ngepos maning tembakan kang pertama, kang kedua, kang ketiga sudah selesai, sudah rampung, sudah mari alias sudah wis. Acake tek kang pungkasan kang nomor piro kang Danu? Papat. Munyer orang bencolok aja lali mengidul nong Simbyar Tampu Purwoharjo, mulai nong kandangi dewek ya mulai berangkat. Yo